Sok Kendari. Sumat. Sedatosipun wonten perkawis menapa dene paduka anggadhahi pangandika ing kados mekaten kakangipun. Apa ya sira ora mangerti nyapa kang dadi penggalé utus iman. Ing wektu kuno iki aku bingung. Aku kadung. Kakang Mbok Kendari, Mbok inggih sampun. Ampun dipun penggalih eling kakangipun. Paduka menika mboten kaijenan. Masih wonten suman ingkang meger-meger. Paduka cekap paring dawuh suman ingkang tumindak kakangipun. Nyak ketokene suman. Kados pundi kakangipun? Samangku pura pandowo kuwi bos lance akhire ngerti bos kamangku awakku kok kelingan marang prajanjen Duh Dewa Noto, Tuhan. Oke, lo kemutan prajanjen menikah kakak ibu. Lajeng. Kalau belum. Yang sama engkau para Pandhawa kuwi wis nganti akhirnya dewasa. Praja Ngastina iki bakal dijaluk bali kalungkuane Sumar. Kakang Mbok, kakang Pranoto, itu mati. Banjur kang dadi ruwet runtek ing ati. Pulunanmu ya Kurawa kang cacah satu kuwi. Bakal kepingi. Apa ya nglakon to Suman? Pulunanmu kuwi bakal dadi keren. Ora duweni palu kubur. Kakang Mbok. Kula mangertosi. Paduka menika salah sawijining ibu ingkang anggadhahi putra kathah. Dados paduka inggih ngraosaken apa ingkang dipun rasakaken para putra-putra Kurawa. Ing sekawit kalau kula sampun matur. Paduka menika cekap paring dawuh suman ingkang tumindak. Awit jiwa raga kula saken kangge kamentene para Kurawa kang. Ya wis tak mestine aku bakal sumendri kalawan kowe. Awit datang nanti pasti destro rastro wiurga ora bakal bisa paring pangayoman kalawan putra-putrane awet cocone
lakonnya tau suman cik, mau mengertasi menangkut kakak ngaji pati niko banjir di banjir dan banjir? Siapa kumai kondok kaya lakonnya? Apa kang takal? Siratu mindak ke? Kulatu ripos juga terantos sanggung rumin kakak mbok. Eh, buruk cano, leh, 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 leh. Eh, sebarang dong. Apa jeneng sira ya kepengin ngawula ning Raja Ngastina? Menika kepengenan kula. Kula kepengin sanget atus punggawa ing Ngastina. Tak mesthekake menawa ta jeneng sira ngawula ana ing Raja Ngastina bakal katon. Nanging ana syarat-syaratane. Lajeng syarat-syaratanipun menapa Gusti Ratih? Jeneng sira kudu bisa nyirnakake kliliping apa ora liya ya Pandhawa. Ing kamangka wektu dina iki Pandhawa mapan ana ing Balesi Gara-gara. Kang jeneng sira gawe sapa dami kang gampang kinobar dening kahanan. Mula Kurucana yen to para Pandhawa kae Gusti kakeku bareng Dahono ndak mesthekake Pandhawa bakal sirna namung sedika mangestu ya kakek sing ndak nole bareng nyuwun pamit. Menika sampun dados pacitan kula sing pawartos. Lan saking menika monggo kula aturi lerep kantos pawartos saking Kurucana kakangku. Iya. Monggo monggo. Monggo monggo. Ora suwe maneh.
Ya aku kan kepengen dadi punggawane Ngastina bakal kasembahan. Eh, Pandhawa. Dina iki uga bakal dadi margane patimu, Pandhawa. Roh. Bakal tak kobar. Tinggal.